Setiap detik dalam video ini adalah jejak kebaikan yang pernah beliau ukir. Sebagai bentuk cinta dan kerinduan kita, mari luangkan waktu 1 menit untuk mengirimkan doa terbaik, khusus untuk almarhum Ki Seno Nugroho. Al-Fatihah. Tak kandhani lelakone alam padang kuwi sedilo lelakone wong urip ning jagat kuwi paribasan ana wong nyebutake mung sak kebaring atin nanging lelakon sak nyatane kuwi dumadi ana ing lupa boko tegese ana ing alam boko kono yen tumindakmu ning jagat kuwi tansah sasar susur demen ngendak gunaning jalma tumindakmu antara budimu candala sesuk nggonmu nyaur ning panane kewuan tak kandhani kewuan nggonmu bakal nyaur kan wurung apa bakal nampa kasiksan ing tanpa pangapura nanging yen lakonanmu ning jagat tansah tetep ati suci pepayung budi rahayu yen pancen lakon panggayu kawruh kasampurnan kawruh manunggal bakal tak enteng aku batiku dono mawak. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora kono magawi gelar ira wang-wang aku ora ngono-onake kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Tarawati, wis ngerti. Kene minggat kono ora dadi-dadi malan kowe. Ditantang kok ming meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-uneke kok kremah-kremih. Ndekno nang omah bojone dikeplaki. Nang musuh wong lanang, wah. Pakake macan sisan. Kok ngancam kok pakake macan kuwi golek macan endi ora. Ngene Baladewa, lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Ngono, tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula mbasani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean iku padha-padha menungsane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong sabar Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cerewet. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antil tenan kowe. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi sprene tok bangun wae ora. Kaya ngono kok ratu. Ngelingono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebyan ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendheh karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengelek kawula cilik. Kowe aja ngeceh karo kawula ngene iki. Kowe nguna-unake kawula kon ngedhukke le dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong ngedhukke kowe ora ana trung kedheping netra glindeng saka kursimu kowe. Aku malah tratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, wong kandhane ngayal. Iki aku. Oh, sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kowe bali. Nun, kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus 5 sada karo Pandhawa, oh. Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Mesu kok omongane campur bawur. Ora bakal bali. Lho, yen ngene kowe wani karo. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para
pini sepuh diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin disembah nyembah. Nek kowe kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 17, wong elek nyelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur mung kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing maha kuwasa. Ngono dipeng-pengke ora. Sing dadi ukuran kuwi kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tak nggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndelepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngendak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyak, manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusik. Aku ora trimo. Iki ning karepe piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundhomono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 17. Wong bapakmu ki wong elek nyolok mripat. Bapakmu ki meng batur arep bangun kayangan ki sing goragat apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wutong ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong. Pamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunekke wong gedhi bal 17. Nek ade sing dunekke kowe ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh kok. Rumangsane kok dunek-unekke karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampeyan ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip ning alam padang ki, bapak gojek karo Simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Anjendel ning jero dadi Bagong. Mulane nganti kowe ngecek karo bapak, siji ngecek karo bapak, loro ngecek karo Simbok. Kuwo. Tatae nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Dundang. Bol kok ora gelem. Kaya sing apik kong bol-bol ki jijiki ora. Ya men sisan ora ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah yo. Menyang endi? Papane moneter Kadegdayan. Manut metu jaba. Lho wis kan biyen tak tokke jaba. Nek tak tokke jero anakku akeh banget. Bagong edian ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi? Papane moneter Kadegdayan. Wah, ora minggat. Ketiban Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong. Latal kalih kula ora karo Bagong, padha gedene sinuwun. Ayo, metu jaba Petro. Wah, anu sare cakalan kertane bawonan segala. Sing tantang-tantangan Bagong kok sing gelut Petruk. Nek pancen wis diset lho. Pun disetel. Kula teng dalan wau pun kangsenan kalih si Petruk, ngono nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak yo ora baen-baen. Terus kula mandheg kalih Petruk kalih ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae Tru, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Nek gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho Tru. Oh ya siap. Ngoten niku mula niki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa nggih kalih kula kalih Petruk. Iya Bagong nggih.
Lah terus kowe arep ngopo? Ha niki ngaten mawon, prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petro wis entuk mungsuh. Iya. Baladewa niku kakangane Kresna, Petro kakangane Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Kok kewanen kowe? Wis pun iki pun tak tekati mudhar mbok wis main wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya mung dolen uyak-uyak mendring kowe kok. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000 entek-entekan tenan. Kon kula tinggale modar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku apa? Anak kono wani? Lho nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki tegese aku dudu ratu. Hah, nek ngono dadi iki. Iya dadi. Nek pancen wani madhep rene. Aku ngungkurke ratu dosa kuwalat. Tak wenehi palilah, Yayi nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Omrono. Siap. Gayeng niki. Baladewa mungsuh Petro, aku mungsuh Kresna. Ya mung kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang kelurahan Hargamulya Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendiri tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngono. Iya. Wani tenan karo sing tak wedeni apamu? Wah, Bagong kowe aja edan. Meneng ora kowe? Oh, bolok anto, Werkudara to. Wah, ngapunten jangan ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Niki ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to sampean menawa mawon, Werkudara meneng aja melu tak jajali Bagong. Semangkean temen, amen. Ya semangkean kok. Lho, napa nyilih pustaka Jamus Klimasada? Arep tak nggo tumbal? Ayo. Apa pancen negaramu ke Taman Pageblok apa piye? Lho, negaraku ke Taman Pageblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekake nang negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadigdayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadigdayan. Aku ki kadigdayanku ping buruk. Pokoke wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi. Tiban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok. Lho, duwe pusaka ora digunakke iki kepiye? Tak tibani senjata cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake senjata cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel tak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, Nding. Wah, terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati terus tak uripke. Lho. Ya ora wong mungsuh kok duripke. Weh, ora nggo duripke barang to? Ora. Waduh cilaka mok aku iki nek ora duripke ora urip. Tenan ku yakin. Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan, dadi kula ora duripke. Ora, ya wis rasa perang. Lah, wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jak gojek. Karo sapa-sapa tok jak gojek. Werkudara bareng tok jak gojek. Lah edan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya kok sing mikir rek. Wah. Nek alun-alun ketemu karo aku. Dheweke njilih rek aku.
Rek gas tak silihi diaku ndeke. Wah, seprene disak. Wong mungsuh wong kaya ngene kok ya tok ulungi lho. Wah, mengrek gas durus. Watu kok sesuk ancor dikai gas kompor kae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. Lah idak ndasmu. Ben arep ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih ngonten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya, kula nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Nggih. Wah nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Oh nggih, Den. Iya sing ati-ati, Bagong. Ndarana kula dhewe nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit ya, Yem. Nggih, Mas katos-atos. Heeh, wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih tok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih, Karang Tengkraton iku antene ming maem terus. Aja dienggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Nggih. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge? Naminipun menika anu sinten sapa Yu? Aku Jainal. Wedok kok jenenge lanang. Nyemelangi iki. Sampun nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya sing ati-ati. Ndaraku ndaraku nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndarana kula dewa. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu napa? Nek ora tak kandhani Petro iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah none nggih karang kula niku Petro ki nek wis nesu wonten nika. Iya, bingung antian kula niku. Mengke mesti wani karo Prabu Baladya mesti wani. Iya, nggih. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Iya. Ndara Janaka pun nggih? Iya. Nah, Zainal pamit sik ya, Nah. Nggih atos-atos. Kawan-kawan anu pun duwe nomor WA. Gadah. Ya engko WA-mu dilebokke WA aku ya. Inggih ngestakaken. Heeh, engko men iso WA-WA-anan inggih. Pun ngoten mawon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Kula nyuwun pamit madal paselan. Pareng. Iya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik nggih. Ana ora tak elekke nyemerangi tenan Petro niku. Ora jan niku iki bola-bali arep ngopo. Wah, jan wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Mbok yo ngulungi pira 10 apa pira. Bocah edan njaluk dhuwit to. Jawa niku ngoten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora duwe perasaan ya kebangetan. Nalindra lenggah siniwaka ora ngesak dhuwit. Waduh. Sinondrawati, aku ya ora nggawa. Aku ki nitik kreta mau tekan kene. Walah. Ora duwe. Alah ru ngomong iki mau. Edan pelit-pelit banget ya. Dara sesuk neng Karang Kadempel tak paringi aja neng kene. Waduh semayani. Suwen, Bu. Yang nggo 15 ora? Sing wingi dereng diwangsulke. Alah lali aku ya ngapura ya. Karena aku kulino ya, aku paling kendel nek ora nyaur. Cah glereng ya padake. Pun ngaten mawon nyuwun pamit nggih. Iya sing pun nggih. Iya. Pun nggih. Iya. Ora ngono sak. Waduh, ngopo meneh? Dompet kula tiba. Loh, dompetmu tiba nggih.
Dompet kula dawa kaya dompete cah enom ya lho. Lho, ning ngesak nang ndi teng mburi? Tibane nang ndi? Ah mesti teng mriki teng mriki kok. Isine apa? Werna-werna. Sertifikat. BPKB, STNB. Kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana cah cukup e. Pira? Manut. Lho. Ku ngarep njaluk kok duit kok manut. Pun. Pun nggih. Kowe pangkatmu apa kowe? Kula Tumenggung. Tumenggung sapa? Iya Tumenggung Negari Ngamarta, Tumenggung Enggal. Wo. Kowe ndedhet 200 ora? Lho. Gadah ki Lurah. Ana asile. Lho, disebut ampun. Ah, kene ta. Ah pecat kowe, ngerti aku ora? Iki Lurah Bagong. Abdi Kinasih Ngamarta iki aku. Prabu-prabu kae ratu-ratu kae do manut karo kowe 200 kae aku. Oh nggih. Nyaur njaluk Kresna. Oh nggih ngestaken dawuh. Kae Werkudara apa member kae. Ning jaba njaluki dhuwit wong sing kon nyaur aku. Wah, Bagong pancen bocah. Ana kawan sing dugal warisan. Yayi, kula nun maring dawuh. Kula nyuwun pamit parengipun. Madal pasilan kula badhe menggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Jawa kok sapine wis iso mateni. Prawil kedue banyak cakra siramu. Matek pati. Ana meng kari Jawa iso. Oh, coba mah. Ora kowe kok nesu karo Kresna kok sing sebut kok bojone to. Aku mbiyen yo sir. Tenane asline ya, critane asline. Asline iki Gara Rukmini mbiyen ki selayang-layangan karo aku. Asli, wedo omong ya. Tenan. Adek iki nyebut aku wis nganu darling kok. Mudhar ora eling tadine. Dek nyebut aku darling, aku nyebut dheke Dariem. Oh. Terus aku direbut Kresna, nganti-nganti dheke neng taman negara Kumbina. Terus do remet-remetan tangan kae. Aku yo ngalah to, aku mung ngabdi kok. Wis kono, PN kono, ora masalah aku tak golek meneh. Malah aku nek karo kae jane asline dhek iki ngerti. Nek dawuh sak penake dhewe iki mergo dhek ngerti kan jane aku mbiyen saingane. Aku mbiyen ki jenenge enom iki tak ya kaya anu to, sadurunge Dekle, sadurunge aku cekot ki asline rupaku kaya apa jenenge pemain Korea, pemain artis Korea aku. Yen asli jenengku Kongguan. Wah, kerep remuk to? Heeh. Nek le nggawa diopyak-opyak ki remuk Kongguan. Ayo wis ben ra apa-apa. Mula aku nek nesu karo Ndara Kresna nek nyebut mesti bojone. Ana Romini ngono iki mesti dheke krasa. Oh, iya. Tenan. Iya Ndara Kresna iki pyaine alus. Lembah manah. Dhek tau kok nari aku gareng nek pancen arep tok pek-peken aku ora apa-apa. Mboten sing juragan sik aku ya ngono. Ndara Kresna ki ya. Ndara Kresna ki ya wong ki ya piyai ya. Anu lembah manah terus. Ah iya. Wis penake kono. Nek kowe dicokro ndase ngabari aku. Madhep rene. Anten apa? Sing biyen nom-nomane jenenge Kongguan sapa? Ame ndawake wektu ya. Mengulur. Asline ya ora ngapa-ngapa. Wis to, kowe iki rasane ora tumandang tak pecah siramu kowe. Nggih, nggih, saniki mawon.